Asik. Hah. Kepiye? Ora sih Bali ya, nanti dikasih ya. Ngopo awak dhewe biyen Yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gandong. Asik. Curhat penyanyi iki. Ayo, dikasih ada satu tembangnya Kalaweton. Bareng New RBR. Asik kok. Ayo Pak Ijen. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, ra iso bebujuang. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuwa diitung ra ketemu. Buat sanggane wong tuwa ra mareke kok koyo ngene nasib sing tak rasake. yo we ho awak dhewe biyen yen akhire ati iki sing diremo soko kabeh kuwi ora soko hey asare wong tuamu wetone ora gandung kaya dipateni nanging ora mati aduh Gusti paringi kuat asik ada band super jeblek ada New RBR Indonesia bar aku masuk aku meneh asik asik gue ho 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 persiapan cok satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu jos nginap hotel ne rasane wong tuwa ra marengke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. iyo ayo dek enyo awak dhewe biyen ayo akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing jare wong tuamu wetone ora gandung loro kaya dipateni nanging ora mati aduh Gusti paringi kuat ati pisan prayojo asik ho ada Mister anu oke bangkit beli matur suwun iya
satuanku telu satuanmu wolu jare wong tuwa diitung ra ketemu ini angane Terima kasih wong tuwa ra Mas Gubernur. mareke kono yo ngene nasib sing tak rasake persiapan Bang Menot ngopo awak dhewe biyen iya akhire ati iki sing ngendi remo